Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Dumugi makalah nomor 47. Wal maqalatu sabi'atu wal arba'una utawi makalah kang nomor 47. Iku anin nabi saking Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Annahu qol. Annahu satune Kanjeng Nabi iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Sidqul mahabbati fi salasi khisalin. Sidqul mahabbati utawi temeni cinta iku fi salasi khisalin ing dalam telu pira-pira perkara. Nomor sijine telung perkara napa mawon. Ayah taro kalama habibihi ala kalami ghairi. Ayah taro yen to milih sapa wong kalama habibihi ing dawune kekasihe wong ala kalami ghairi ing atase ngarekaken ing atase ucapane selain kekasih. Kalau memang benar-benar cinta, maka dia akan lebih mendahulukan ucapan kekasihnya, perkataan kekasihnya daripada perkataan orang lain. Waya ketaro lan yen to milih sapa wong mujalasata habibihi ing awor lungguh kekasih wong. Mujalasa kelompok ngaji, kelompok zikir, kelompok yang di situ ada kekasihnya. Ala mujalasati ghairihi ngarekaken ing atase kelompok sakliyane kekasihe wong. Ghairi liyane habibi. Jadi itu memang kalau memang benar-benar cinta. Waya ketaro lan yen to milih sapa wong ridha habibihi ing senenge utawa ridhone kekasih wong ala ridha ghairi ngalahaken ing atase ridhoe liyane kekasih. Fa inna man ahabba syai'an fa huwa 'abduhu. Fa inna man mengko sak temene wong ahabba kang seneng sapa wong syai'an ing suwiji-wiji iku fa huwa mengko utawi man iku 'abduhu dadi kawulane syai'. Wa qala lan dawuh sapa Yahya bin Mu'adz wa misqalu khardalatin utawi sak bobot wiji sawi, sak bobote wijine sawi min hubbillahi saking demen Allah iku ahabbu luweh nyenengaken ilayya maring ingsun min ibadati sab'ina sanatan tenimbang saking ibadah 70 apane sanatan taune. Ibadah 70 tahun tapi tidak ada cinta pada Allah. Itu lebih aku senangi cinta pada Allah yang hanya sekejap, yang hanya sekecil biji sawi. Daripada ibadah selama 70 tahun. Tapi tanpa adanya cinta pada Allah. Wal maqalatu saminatu wal arba'una utawi maqalah kang nomor 48. Iku an Wahb bin Munabbih saking Wahb bin Munabbih al-Yamani.
radhiyallahu an maktubun fit Taurati al-harisu fakirun. Ada di dalam kitab Taurat, tertulis di dalam kitab Taurat, yang mana ini sudah ditulis lagi dengan bahasa Arab ya. Al-harisu fakirun. Maktubun iku ditulis fit Taurati ing dalam kitab Taurat. Apa nak tulisan al-harisu fakirun. Wa ingkana malikat dunya wal muti'u lillahi ta'ala mamlukan. Muta'un linnasi wa ingkana mamlukan wal qani'u ghaniyun wa ingkana ja'ian. 3 kata ini tertulis di dalam kitab Taurat. Al-harisu utawi wong cinta dunia, seneng dunya, iku fakirun wong fakir. Wong iku lek seneng dunya, wong iku wong fakir. Karena dunia itu tidak ada habisnya. Semakin seneng, ya tawarrus, maka akan semakin merasa kurang. Terus merasa kurang. Itu kalau cinta dunia. Maka di sini ditulis orang yang cinta dunia itu adalah orang yang fakir. Ayat talibu tegesi utawi wong nyopri. Disain maring suwi-wiji bijadihatin kelawan temen. Fi isobati dalam merkoleh barang, merkoleh syain. Iku fakidun wong sing sepi, kesepen. 5 maring barang yang tak cukang butuh, sapa wong ilahi maring ma. Semakin dicari akan semakin jauh. Wa ingkana senajan ana sapa wong al-haris iku malikat dunya miliki dunya. Senajan harta benda akeh. Tapi lek wong seneng akhirnya merasa harta benda yang banyak itu merasa sedikit terus, masih kurang terus. Aima baina sama'i wal ardi. Tegese barang-barang kan antarane langit wal ardi lan bumi. Minal amtiati sang pira-pira bondo wal jawahiri lan pira-pira mutiara. Yang indah-indah. Wal muti'u lillahi ta'ala muta'un linnas. Wal muti'u utawi wong kang taat lillahi ta'ala maring Allah ta'ala iku muta'un dinut linnasi maring menungso. Orang yang taat pada Allah akan dinut, akan menjadi panutan bagi manusia. Wa ingkana senajan ana sapa wong ailil muti wong sing taat iku mamlukan dadi budak. Ai abdan tegese budak linasi kedue menungso walaupun dia seorang hamba sahaya. Tapi kalau memang taat pada Allah, dia akan menjadi panutan bagi orang-orang lain. Wal qani'u utawi wong kang neriman, aisakinul qalbu. Aisakinu tegese wong sing nganteng, apa al qalbu atine, wong sing neriman, sing atine anteng walaupun tidak punya harta benda. Tapi hatinya tenang. Indah adamil maklufati nalikone ora onoe perkara kang disenengi. Warodilan apine rido. Biki sematillahi ta'ala kelawan bagine Allah ta'ala. Dumdumane Allah. Wong sing atine anteng kaya ngeten iki iku ghaniyun wong sing sugih. Sebab tidak terlalu membutuhkan harta benda wisan, sudah merasa cukup. Wa ingkana senajan ana sapa alqani iku ja'ian wetenge luwe, senajan wetenge luwe kan sing dipangan. Tapi artinya tetap tenang. Wa haribat imra'atun asyiratun. Ini urusan weteng luwe. Niki ada satu cerita. Waharibat lan melayu sapa imro'atun wong wadon asyiratun kang dipenjara. Ana wong wadon dibuwi dipenjara min biladil kufri saking negarane wong kafir, negara kafir. Jadi pada saat perang wanita ini tertangkap oleh orang kafir. Akhirnya
Di sana itu ditawan. Wanita ini melarikan diri padahal tempatnya jauh sekali dari tempat orang-orang Islam. Wa masyat lan melaku sapa imro'atun mi'atai farsahin ing 200 farsah. Farsah ini ya kira-kira 10 hari perjalanan lebih. 15 hari kira-kira. 15 hari perjalanan. Lan takul syai'an 15 hari niku mboten menapa-napa. Lan takul hale ora mangan sapa wong wadon syai'an ing sethithik. Sing suwi-wiji mboten mangan belas. Kok kuat akhire fasuilat mongko ditakoni sapa imro'atun wong wadon iki. Kaifa qawiti alal masyi bila aklin. Kaifa hale kaya apa? Qawiti kuat sampean wadon. Alal masyi ing atase melaku bila aklin kelawan tanpa mangan. Melaku gak kate mangan 15 dina misalnya. Kok kuat? Pakolat mengko jawab sapa wong wadon. Kulama ju'tu. Semangsane luweh sapa ingsun. Qara'tu mongko maca sapa ingsun kul huwallahu ahad ing surat kul huwallahu ahad. Pada saat saya merasa lapar, saya membaca kul huwallahu ahad salah sama rotin kelawan telung ambalan. Fa usbiu mongko wareg sapa ingsun. Sabi ayasbau nggih. Fa asbau mongko wareg sapa ingsun. Jadi ketika saya lapar, saya membaca surat Ikhlas 3 kali, maka saya kenyang lagi. Ini berarti benar-benar mantap keyakinannya. Wal maqalatu tasiyatu wal arbaun maqalah nomor 49. Pun dekat samenten. Mugi-mugi manfaat, mugi-mugi barokah dumateng kita sedaya. Amin ya rabbal alamin.